بسم الله الرحمن الرحيم باب التمييز utawi iki iku bab kang jelasake tamyiz. At-tamyizu utai tamyiz wal ismu ya iku isim al-mansubu kang den nasopake apa si isim al-mufassiru kang nafsiri apa si isim lima maring lafat imbahama kang dadi samar utawa sing isik samar apa si ma bayane minat zawati saking piro-piro zat nahu kaulika sepadane ucapan siro tasobbaba zaitun urkon utawa arkon arokon ya podoai tasobbaba wis sok-sokan sopo zaitun zait apane arkon keringete watafakko'a bakrun sahman tafakko'a dadi kebak sopo bakrun bakar apane sahman gajie banyak lemaknya watoba lan bagus sopo muhammadun muhammad apane nafsan atine istaraitu isrina gulaman istaraitu tuku sopo ingsun isrina ing rong pulo apane gulaman punokawane wa malaktu tis'ina na'jatan malaktu miliki sapa ingsun tis'ina ing 90 apane na'jatan wedhus kacange wa nasibu lan utawi kang nasopake tamyiz iku ma lafat qoblahu kang ing dalem sadurunge tamyiz bayane min fi'lin saking fi'il au adadin utawa esem sing tudu makna hitungan au migdarin utawa esem kang tudu makna ukuran wa zaitun akromu mingka aban zaitun utai zait iku akromu luwe mulio mingka tenimbang saking siroh apane aban bapai haza utawi ikilah zaitun akromu mingka aban iku tamsilun contoh litam yizi maring tamyiz al muhawwali kang den leh anil mubtada'i saking mubtada wa aslul kalam lan utawi asline kalam iku abu zaitin akromu mingka abu zaitin utawi bapake Zaid iku akromu luwe mulya sapa Abu Zaid mingka tenimbang saking sira fa khuzifa mongko ten buang apa al mudhofu mudhofi fa utiya mongko ten tekake apa bihi kelawan mudhof wa cuila lan ten dadekake apa si mudhof didadekno tamyizan ing dadi tamyiz ajmalu utawi zaid iku luweh ganteng ajmalu utawi zaid iku luweh ganteng mingka tenimbang saking siro apane wajahan wajahe al aslu utawi asline iku wajhu zaidin utawi wajahe zaid iku ajmalu luwing ganteng mingka tenimbang siro kama kaya keterangan takut dama kang wis dadi dhisik apa simah wa tamyizu lan utai tamyiz iku kal hali kaya hal la yakunu kang ora ana apa si tamyiz iku na illa nakirotan kejaba nakira walayakunu lan ora ono opo sitamyiz iku illa ba'da tamamil kalami angeng sa'wuse sempurnane kalam kamah koyok contoh fil amsilati in dalam piro-piro contoh asabikoti kang dingin sing diarani tamyiz yaiku esem sing diwaca nasob sing jelasno maring zat sing sik samar
Kaya contoh tasob baba zaitun arqon. Tafaqqa'a bakrun sahman. Tauba Muhammadun nafsan. Istaraitu isrina hulaman. Lan contoh malaktu tis'ina na'jatan. Anapun sing nasab notamis yaiku lafat sing sadurunge. Rupane fi'il utawa hitungan utawa ukuran. Lan kaya contoh zaitun akromu mingka aban. Iku contoh tamyiz sing pindah saking mubtada. Anapun asli kalam ngene. Abu zaitin akromu mingka. Moko dibuang mudhofe sing rupa lafat abu. Mari ngono lafat abu didadekno tamyiz dadi aban. Lan contoh maning ajmalu mingka wajhan. Asline ngene. Wajhu zaitin ajmalu mingka. Anapun tamyiz iku koyok hal. Yaiku harus rupa nakira lan harus sak marine sampurnane kalam. Kaya contoh-contoh sing sak durunge. Iki ring kesirane. Ono tamyiz jelas no samare zate. Kawoco nasob iku wis aturane. Kang nasab no rupa fi'il sadurunge. Hitungan lan ukuran iku liyane. Tamyiz karo hal iku podo sarate. Kutu eling terus jok dilalekake. Alhamdulillah saiki tekan kene. Muga manfaat lan barokah ilmune. Wallahu a'lam bishawab. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal itu aja. Nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insya Allah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insya Allah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan.